Bajimun Mas Minut Aminuddin kagungan balung manggang Gresik Jawa Timur ya. Mas Minut Aminuddin. Abah Swati kagungan Kalimantan Tengah. Sugeng persen live streaming. Abah Nari kabupaten Kelawan Sambeng Kedungwangi Sambeng Lamongan. Spesial Mas Omek yang ada di Malaysia, semangat. Golek ringgit, makasih. Sampai guru awakku terus mikiri gedang raja diudur urun wong babak timbang munung kalau wong tiga minggat gedang sami enak ora pan-lapan ati iki sunipun kanggo rika gedang raja satune tipereteli gambar
dipangan wedhus timbang urip kalau wong tak pakak wedhus gedang sawi enak ing urapan klapa ati iki estunipun kanggo rika ya gedang raja satundhan tiperedali kapercaya belan jodohku iki pokoke aku melu yo mas sapa derek mas alek pokoke aku melu yo mas yo apa wae lemah mbak tinggal dhewe terus wariati tetep ngetutke repot. lemah ning omah dhewe pusing pokoke aku melu yo mas ning ndi nang
Abah Tari wonten Kalawang Gedhowangi samping Lamongan buat penonton live streaming nuwun. Enteng awak. Sakno sakno tolonganno aku iki Sakno sakno. aja nganti aku mbok oncati wala asono awak iki dek aku pengen kumpul dadi siji Kok wengi
tak kedisian. Sebisa mana kita kelaterakan Mas Omek kagungan ringgit wonten Malaysia mat menonton live streaming semangat kerja neng Malaysia. Oke. Tetes banyu mata tumetes nyirami pipi rasa rate gomas aku ninggalke sliramu nanging kepaksa aku kudu ngomong apa di antara kita memanglah jauh berbeda. Cerita cinta kasih mengoro anggaplah impian. Selamat tinggal sayangku, terpaksa kudu pisah. Tetes banyu mata Oh tumetes ana pipi rasa rate gom aku ninggal kesliramu nanging kapaksa aku kudu ngomong apa antara kita memanglah jauh berbeda. Cerita cinta kasih wong loro anggaplah impian. Selamat tinggal oh sayang kapaksa kudu pisahan. kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang akeh Cik. Kurang apa Seger paling. iki nggon nitrisno Tobat ning ngira-ngira sliramu ngarani ati dahno segere. tatu suwe ora dikandani. Ya Meripat iki ora bisa tak kedep. Mas Omek Weruh sliramu jejer dhewe. Atuh tresno kumbat nafsu ningas moro layaku ing ngandhing wanita. Iya wis milih tresno aku apa dheweke. Wis milih Dik dadi bojoku apa bojone. bojone wae Lah aku piye bola balik
tresno ora bisa dijaga. Sing tak suwun enggalo paringan eling eling marang siramu secara dhewe banget jago tak suwun rina lan wangi bola bali siramu nglarani ati. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini? Kedatanganmu Diri mencurahkan isi hati lama sekali aku menanti kedatanganmu kekasih. Betapa hati tinggallah sedih kau tinggalkanku sendiri. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak mas nek tawang mangu nganti lengser sengengene ono kene aku nunggu kowe tak SMS ora balesi mas yen tak PC kok kupoh nek mateni mangkel aku mangkel yen kepenuh mas pipimu mesti tak ciwak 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 ciwak. Janjine kandhane alasane mangkelake sapa sing ora gelo Gelo aku mas. kadung dandan dik Iya. kirane kok malah liya. janjane peyane ngendi galakanmu mas Ya. kok sajak nyupriyane atiku sujana kowe kencan karo wong wedok liya. Cih, sebisa melengkala apa nari kota kelawat Gedowangi Sambeng Lamongan Jawa Timur matur pripun bah tak wasi kok kulon mendungi poteng bah etan bah nari Mas Omek semangat bekerja yang ada di Malaysia. Mlebu ayat repot ngarep samaryen kala dhisik karo broga lantas bentes tabrakan padha kan
Kedeklan terbajimun Mas Minut Aminuddin ing kagungan Balung Manggang Gresik Jawa Timur ya. Mas Minut Aminuddin. Abah Swati ing kagungan Kalimantan Tengah. Sugeng bersama live streaming. Abah Nari kewonten Kelawan Sambeng Kedungangi Sambeng Lamongan. Spesial Mas Omek yang ada di Malaysia, semangat. Golek ringgit, makasih. Wet lepo iku arane gelugu
bakar gedang kok geni sampai guru awakku terus mikiri gedang raja diudur urun wong babak timbang murung luwung tiga minggat Gedang sawi enak ning ora pan-lapan. Ati iki estunipun kanggo rika. Gedang raja satun nganti pereteli. Gak percaya belan dodoku iki. dudu watune cilik arane pasir Apa sih? watu kambang kali ana ing pinggir Apa kir? arake ketemu aku kok langsung nafsir kelincutan kaya kelangan pikir Metel apa iku arane gelukuan. Disikari dipara peti pitu. Saben dina ora bisa turu. Kangen rika omong ra ono waktu. areng-areng bakar gedang kok geni Apa yuni? sampai guru awakku terus mikiri gedang raja satunduk dipangan wedhus timbang urung luwung tapak karo wedhus Gedang sawi enak ing ora pan-lapan. Ati iki estunipun kanggo rika. ya Gedang raja satun dan tipereteli. Gak percaya belan dodoku iki. perawan keliwatan aku perawan Kalimantan kok perawan keliwatan Rawan riwatan. J sebisa malah tetap kelantar menjulur Mas Omek yang ada di Malaysia semangat bos Ala keri-keri, ala keri-keri. Rino wangi tansah kelingan perawan ayu Kalimantan Sapa gondang bantala golek tak sayang-sayang rasane koyo wong kedanan Cempedak mas tutu nongko Bien cedak rawani kondo Neng opo sliramu lunga Tinggal mulai rakondo-kondo saben dina aku ngelamun tekan omah atiku bingung kadung tresno gak wani nembung rasane kaya wong linglung Wangi-wangi banyune sapon tak rewangi atos kumpul ning opo sliramu alum tak enteni yen masih buruk aduh mae aduh
ganti presiden Titus Medun parlemen Jarene kasus ngene jarene kasus ono ning ra ono nyatane dadilah wana padha baru kamu nanging ngerti batinmu ngendi kucing ngendi asu LSM opo partai ormas opo mung RT sing penting tuminake kelingan walingmu sing prasaja agama ngayomi jagat raya salungamu akeh sing wis rumangsa kelangan tansah disingkirake Dadi nek kena senenan kok Dandong karo Mariati diseneni oh oh setia
mabur uyah nang segara sing ana artine paran-paran padha kaya lampu langit manasi geni yo sing nono lekas putuse Set. Kaki Mas Gandhi, Yo. kewonten bangsa wetan menganti gresik, sugeng mirsani. Ya. Ya, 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 ya. Iya. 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 Oh. Yo, yo, yo. Iya. Up. Lo, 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 lo. Ya. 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 Ya, ya, ya. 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 Barangnya dipotel. Ya. Yo, barangnya dipotel, yo. Ya. Yo, yo. Ya. Barangnya dipotel. Suwek maneh katoke. Lo. Ay, nah, lo. Ya. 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 Suwek maneh Suwek katoke. maneh. Lagi mari didondomi. Ya, banget tenan. Ora iso leren iki nggo. Selak Ya keterak maghrib. ampun, ya ampun. Heeh. Selak Keri ditendang maghrib. keri ah. Heeh. Garangan Surabaya. Nggih. Garangan Surabaya, jerundal, jerundul karep kowe. Mas Gandhi, bangsa wetan menganti gresik. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki nggone tresna ning nyatane siramu marani ati tatu ora bisa ditambani mripat iki ora bisa tak gedhepke yen tak weruh sliramu jejer dheweke andum tresna ngumbar nafsu ning asmara lali aku yen wis nyanding wanita liya Wes milya tresno aku apa dheweke. Wes milya dadi bojoku apa bojone. ya bojoku ta Lah aku piye bola bali gawe gelane rasa. ya
Mulane yo Dik. Bali lah aku piye? Ya, lah aku piye? Gawe kelane rasa. Ya. Rasa tresno siramu ora bisa jaga. Jatan sik Mbak Mudin. Enteni sik Mbak Mudin aja jatan sik. Ada suatu permainan unik sekali. Orang naik kuda tapi kuda bohong, namanya kuda lumping. Anehnya permainan ini orangnya bisa lupa diri. Dia makan kacang, dia makan rumput. Itulah kuda lumping. Awas jangan dekat-dekat nonton permainan ini, karena akibatnya bisa berbahaya. Aduhai, ngeri sekali. Ini kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. Ora katokan. Ya ampun. Lah wong sesek kok kon ngatroki. Ini kuda
suatu permainan unik sekali. Orang naik kuda tapi kuda bohong, namanya kuda lumping. Anehnya permainan ini, orangnya bisa lupa diri. Dia makan kacang, dia makan rumput. Itulah Deses kuda lumping. Nonton permainan ini Deses ya, orangnya bisa